jam berapa? Gue nampar juga, maaf. Neng lar. Tawar caca.
Mek iki lho, Mbak. Kon kuwi kurang jam rampung. Mang tak ukur iki lho jane. Sampe nang kuwi mongan. Gegeri ae. Ya nek iki bener sih, yen kurang jam tok. Gedhi soal iki. Delok sih. Serius ah. Ben koyo angel. Ben bayarane akeh. Siapi tenan. Sore api. Iki ya nek buka kafe RAB ne apa? BEP ne modal 3 tahun gitu. Lah larang. Sate leluarang iki. Jadi tiap cepot iki beda men hargane. Oh, ning kene es teh 7000. Yo nek podo ngono iki ora. Ning ngono 50. Sego goreng bedol piro, Mas? Aku ki isine panganan kira penting, sing penting aku pamer iki lho karya. Isine panganan iki ora. Jumawa. Sombong. Yo no, mosok sok imah ora sombong. Ora niat bakulan berarti. Masalah isine rego piro iku gampang. Jumawa. Cari kura-kura yang kura-kura gimana? Kura-kura nih marah kura-kura nih ah cuman beda nek kono kau VIP kalau nek kono bayarnya beda. Musola nganggung ini gimana apa tuh tapi kayu. Gen ku cilik tapi rumit, Mak. Iki posisi. Mak, takon gawe musola. Kon kuwi cilik ya sar pamer ja. Sak rumit-rumite nek barang cilik iku gampang goleki. Sar pamer. Rumit emang lagi musola sing ngisore kudu enek aire sungai. Jadi salat ki duh iwake kae. Gak sekawong. Malah fokus. Lagi dibilap-bilap. Duh NDE ku wis main. Iya. Jogetan iki kudune. Ayo ngibir ya. Giping, ayo joget-joget giping. Orang ngerti giping tak? Nek, giping apa? Giping itu, yes, headbang, nggak headbang itu lho. Ayo. Ngipik, ngipik. Aku manut caca lho. Ayo, ini nama. Aku mau mas. Golei dress code. Iki arep acara piye ngono lho, aku bingung wedi aku. Oh iya, kok jangan ngomong sing saudara. Aku mau ya. Aku tadi lihat story-ne Mae gak gawe story. Story Mas Koko gak gawe. Mas Alit juga gak gawe story. Iki sapa sing tak urus? Aku wedi nek acarane resmi Jawa-Jawonan. Kadung teko nggon. Hujan netizen pakaiannya kok kayak ternyata konsepnya kasual semuanya main pun pakai jeans santai acara urip iki santai wae ngono lho rasa do emang nek nganggo klambi kleru ngono ki netizen yo selomen uripe dhisik ini lah ora apa-apa blas lha feelingku apik kasual ae aman banget. Aku ngene iki terus wae blangkonan, kebayan kan yo lucu to, Mas. Pak BPE wedi kok nek aku. Den. Awake dhewe kudune kene iki lho. Nang kene iki lho. Apa iki? Wis mau ngene terus di. Oh, oke, di foto coba di foto. Kene iki lho. Kene iki lho. Kene ya.
Nonton. Di foto iki, Bos. Wis tak posting ning Instagram-e. Mulai dodol lho. Mau mulai dodol iki. Sok wae. Ya wis. Pripun, Mbah? Pripun, Mbah? Marwoto. Iki marwoto banget iki. Ayo nang nganti suwo. Ayo rada yo nonton iki. Halo teman-temanku. Yes, sakiring aku bayaran. Aturannya nak yang mudah panggung ni masih bayaran. Oke. Bayaran ni waktu saya yo. Rekeningku siapa? Bahkan beliau dari Ngawi, beliau datang untuk menghadiri